Kowe kok ning kene nyapo? Ya gak apa-apa toh. Kamu nyapor ini anak terlantar. Ya Aku Allah. pang-pangan soalnya aku Pang-pangan. nge-BM pisan aku. Lek aku apa pungster? Ngawur. Ojo disilat. Aja. Kok disilat? Resiko. Kowe kok hidupmu gembira-gembira tok, Iya, Bes. toh enak-enakan toh. Enak-enakan hidupmu iki. Kan biasanya nyapo gak enak-enakan. Gak enak. Seneni ae toh awakmu. Nek langso. Nek Lahir tenan. batin aku. Di seneni. Di Seneni tok. Lahir Melok batin. aku piye? Ya gak apa-apa. Disogok ojo. Ojo disogok. Gak kena. Ya Allah, Bes. Ini ki meratapi nasib ya, Bes. Ini aku ngepang aku ngene iki. Ngepung. Sampai nyolong gorengan barang aku mau dimasak, sempet dimasak barang. Dimasak. Rame-rame gemberadak. Dijarah. Saroni ta iki. Ojo ngawur engko disogok Black Mamba. Ngawur ojo ngawur. Ya apa? Lho wis delok berarti. Ya wis. Umume lah yo, umume anak muda. Ini ki enake nyapa yo? Ya Allah Besti lah yo kuwi. Ya Allah, Bes, enake anak muda. Jam sakmene karaoke po. Kowe sineni bundamu apa ora? Yo meneng-meneng makane. Yo meneng-meneng makane meneng-meneng iki. Disi-disi ae, Yo meneng-meneng. langsung ae sikat Ayo, wis. sikat. Tancap, sikat. Gaskeun. Yo engko melipir liwat kono Ya ae. makane ndelik-ndelik. Ndelik-ndelik. Kan iku Yo masalah. ayo sikat masalah langsung. Ayo beli wong tapi. Duh, wis, Sik ta, langsung, wis. golek pergerakan sing tepak sih lho. Langsung ae wis. Wis ayo.